mayu lho, tak pamit iki lho. Tak pamit iki jawabe nganggo lagu. Eh, bojoku wong seni kok. Kowe piye? Aku ngene. Tak maksik yo, Mah. Aku ngene. Iya. Ngene iki pisan. Berangkatlah sayang. Hati-hati di jalan. Gitu. Aku terus ngene. Tak usah kemayu, mungkin kunci oleh-oleh opo, aku itu ini. Ku tak mengharapkan oleh-oleh emas permata dan juga uang. Terus? Yang ku pinta hanya kasih sayang. Terus tak ruangkul, pilingannya tak koyo kembang. Weh, dia malah melayu. Sebab kembang api ya. Ya lele mu. Ya mikir nak ming tembang. Tak kira kira sing jenenge wong bebrayan kuwi apa nek wong wedok kuwi ya sing gene nek sing kakung ki lunga makarya ki lho diarep-arep ki ya mesti ki asile. Ora ming kasih sayang tok. Lah ning wong jenenge mbiyen bojoku ki ya sak ora-orane ya penyanyi. Penyanyi? Penyanyi kasidah. Penyanyi kasidah wah lagune apik lho. Weh, anggere aku bertanggapan. Anggere gini ya lalu. Angger aku bakal nanggepan lagunya metu. Eh, piye? Ya dana, ya dana, dana. Ya dana, jaluk duit. Kuwi jenenge ora. Mulane kuwi jenenge ya ngono kuwi. Ayo, gendingan. Gendang. Selidul songo. Wiwitane. Wujo. Cek, saiki tembangmu kuwi. Kuwi ngrembug menungso apa ngrembug wit-witan? Iki kuwi wiwitane iki disiane awal-awale awal-awalnya nek ngono dibasake Indonesia iki tamune ya ana sing ora mudeng basa Jawa. Ayo Bagong sing basa Indonesiane. Wiwitane awalnya atek mung sithik. Lah ya wong iki kono ya mung sithik kok. Anderek sang peke ikut orang yang cerdas. Pria bagus kang olah budaya pria bagus kang olah budaya seorang pria yang ganteng dan pandai dalam berbudaya sowan menyang kutha Gede. Sowan menyang kota pergi gede. Ke kota besar. Bandara terus kayung yun. Ile rada angel aku ngerteke iki. Lah sebabe Bandolo iki ngene. Itu bahasa Indonesianya. Gandul. Oh, gandul iki. Lah bandul iki mah Bandoro. Bandoro. Bandolo. Bandolo. Bandoro. Bandoro iki tegese juragan-juragan. Oh. Oh, lah ora ere racet. Juragan gitu. Dereke tuan Bandoro besar. Terus kayung yo. Tuan besar. Sik bendorane kuwi juragane itu terpesona. Nah, betul. Selendang kuning kang saking woke. Iki nek dibasake iki wong iki ngemusu anu wae semue iki lho. Iki sing baku ning bahasa Indonesia ngono wae. Selendang itu kuwi lak artine filosofine. Lah iya selendang. Selendang kuning, selendang warna kuning yang dari gunung. Nah, itu tugasmu cuma itu. Ora usah difilosofi ke sekolah ora lulus yo. Kaya-kaya sekolah yo ora sekolah kok le mandake kancane ora lulus. Ning lah aku 6 tahun. Lho. Kowe 3 tahun, pol 4 tahun. Aku SMP, SMA, SD kalau aku maki. SMA lho aku mangsane. SMA ki pirang tahun? 3 tahun. Nah. SMP-mu SMA ki pirang tahun? 3 tahun. Lah iya aku. Lah kowe opo? SD. 6 tahun. 6 tahun. Suwe aku no, aku ora kemaki kok. Mung 3 tahun teluk. Ning aku ki SD ya wis tau. Ayo
Ayo lanjut. Swara kurang permana ning wasis ha ngungrum. Suaranya tidak terlalu baik, tapi pandai merayu. Betul. Angungrum marang Bandara. Merayu seorang juragan. Betul. Diah Sulestyo pijer ngincangake alis cewek emang lo. Diah Sulestyo ngincangake mengerlingkan alisnya. Kode. Ini lo. Kode lo, du kode lo. Ki kode du kode. kode. Terus tresno sida man tak kira diseleom pak berapa becek patenono timbang pepisahan marang Dyah Sulestyo ono midun tak rewangi samudono marang kulawarga garwa kelawan putra yang desa sedeman ya sing iki sing ndoyo iki. Mula terus jedul. Jedul. Tutukno to le. Ya, Bapak durung arep. Dilanjut. Urip ana kutha gedhe. Lapor komandane. Ya pile ngene. Piye, Pak? Iki mau ki nedenge bubuk ngono. Wah. Lamo ki bubuk iso sare, Bapak. Mula Bapak wungu ki mergo krungu lelagon iki mau. Iya. Berarti ki lagu klangenane Bapak. Kita duwe cerita dhewe. Tatakan teman iki mriki. Nah, iki aku tak takok, Pak. Takono. Sing dherekke Ndara Rama Regawa, Ndara Sinta, Ndara Lesmana. Kuwi arep lunga ning endi pirang dina? Kuwi. Arep dintene nganggo dina sasen ana taunana bapak ya durung mudeng. Durung ngerti karepe bendaramu. Ayen ngono? Lah kok ora takok to, Pak? Yo jane bapak ki takok kok.
saru ngono to. Lho. Takok karo juragane iki pirang dina kaya aku iki mung jarene iki malu bertanya sesat di jalan. Lah aku nek mlaku ijen. Lah mongko ki mlakune wis adoh lho, kesel lho. Bajut kesel kok ngene kok ora ngerti tujuane. Nah, kono sikile do normal, kene sikilku gejek. Mlaku kene-kene. Sesuk tak jeli sikile sapi piye? Mumpung arep enek kurban. Kowe iki ya ngece karo kakange. Malah rusak kok. Pile leren, Pak. Aku kesel aku. Prayoga ngono to le. Iki ana satengahe ngalas iki akeh tanduran wit-witan kang asri-asri ngono. Ya, iki durung kewane to le. Lah iya, pinuju bapak ndereke bendaramu nom-nomane mbiyen iki mlebu metu alas. Bener, bener. Bapak iki yo duwe kelangenan kewan ngono to le. Oh, ngono. Tonggeng, Pak. Tunggeng ya nyokot raimu. Kaya bapak lu nek bapak kewan kok ketunggeng. Lah kek tunggeng kewan apa dudu? Du. Lah apa? Wi serangga. Wah. Serangga ya kewan. Du. Pokoke padha ngerti klangenane bapak. Apa mau? Hah? Kewan. Bakul pecel mesti. Ah, dudu. Boleh. Bakul pecel ki. Ono alas rembug bakul pecel. Cilik. Wulune dewut-dewut. Wah. Cilik mulune diwut-diwut. Gak tau dicukur ya emo. Eh dudu. Apa kuwi, Pak? Anakan landak to le. Weh. Klangenane bapak. Padahal landak geger iki. Landak iki nek ngene iki nancep wut. Lah ning kuwi jek cilik kok. Oh, jek cilik. Anakan landak. Oh. Ya wis ngene wae, Pak. Lha cilik nek putune landak, Pak. Ya ono wektu, eh, piye? Sing luwih cilik nek ono. Apa? Putune landak. Putune landak. Nah, merah anake landak. Heeh. Putune landak lho. Sepira gedene to? Cilik. Sak landake bapak kuwi. Hus. Kowe iki koyo ngapun karepe dhewe. Ya, Laren. Laren. Yes. Laren, kesel kat mau aku terus kok. Laren. Wayahe bedhug tengange. Gong, gong, gong. Begini ngopo, ngopo, ngopo. Yayaan. Wong kancane meneng lho. Ono nak mak pleng nabrak ngono rek. Lah aku mangsamu kabeh kowe ora ngerti apa-apa kok. Ora ono apa-apa. Paling ngrasake glo geger kowe lara ki lho. Lho nyatane ora ono apa-apa lho. Jarem banter bapak sare kok. Ayo Laren, anteng. Apa to Kang? Omak kecelap-kecelap. Lah kok takok kok ning aku iki kepo ora kualik mripate sing awas kowe kene kira, mbok takoni. Wah, iso ya. Apa to Kang? Biasa biasa lo mlayune. Apa kaya kaya tatit. Mak plus plus. Pak, kaya iki mono apa to, Pak? Eh, ono apa? Eh. Ingone urung, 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 urung ingon, urung, urung. Aja tangis. Kok nek ingon wae digugah bapak iki. Ya wis, leren, leren. Aja digugah. Ora digugah kok kene iki wong sing ditunun-nunuti kok ya mangsane iki. Eh ora ada penate lalu. Ayo. Aku ngerti aku. Mak klepat. Ngerti. Ngerti. Ketoke banci enek garuan ketoke. Biar banget lu mayune. Sopo? Banci enek garuan. Ngawur kuning-kuning liwat. Kuning. Omah kecelap-kecelap kaya emas. Apa kae mukang gareng? Pak. Iki ana geger bapak iki malah mung sare. Pak. Pak. Ana dawuh. Ana ana dum-duman emas. Winggayuh katentreman menika sampun nelaken ing lampah ingkang utami den. Oh, lah ya Pak, Pak ngimpi iki, lindur ngimpi. Bapake semprot sisan. Daramu ndi aku mau bilang. Ah, anakmu iki lho ditunjang wong ki ana kuning-kuning liwat. Mantake dhewe ngelihat tapi kok malah bapak ki angler ki lho, kuning-kuning. Ah, kek, anu kek. Kek, Pak. Kuning-kuning munggah gunung nggih, Pak. Akeh kunir ngono. Kunir.
kok iso kunir iki lho. Wong obah iso nabrak wong kok kunir iki lho. Iki sing salah ki awake dhewe kok. Bapak ki mripate rembes. Mbok ya mbok kok tak ning ngapas dhewe kowe. Di sawang arum mata batine bapak. Mbok menawa bapak ngerti nek apa. Kok dadi diatur karo ndoro ngono. Matane batin bapak tak tinggal nang omah. Lali ora tak gowo. Mbok ya kon ngirimke SMS rene. Nah. Wah, iya kuncunge didemok sik. Engko ora ngerti engko. Wah, iya to le. Apa mo? Apa, Pak? Apa? Kuncungmu yo demok. Wah, nek demonstrasi nek konsentrasi ora iso nganggo kok. Weh. Wis genah iki. Genah. Genah mo? Apa mo? Apa, Pak? Bapak ki luwe to le. Asem iki. Wis kacau iki, kacau. Wis ngene weh. Mo? Ngene-ngene iki mau ki enek kahanan sing gegirisi. Aku wong telu kuwi kok ditentang mak bius ngono. Apa ki malah angleng? Ayo ngene ditungko wae, nyaketi bendaramu. Ditungko. Ayo, Pak. Ayo ngono. Ayo.